Aku luwe iki. Apa iki? Wis to sampean ning pasar kono lho, sembarang oleh apa pokoke aku luwe, selak luwe aku nyondang kono. Pokoke. Lah ya iki nggih apa? Nggih tuku apa maksudnya? Wis sembarang to sak oleh. Sampean kan pinter ngatur-ngatur ngono kuwi. Nya, Deh. Iki Dek 10.000 iki maksudnya piye? ya sak karepe sampean to. Ya pokoknya nggih belanja to ya ya. Ya sak karepe sampean pokoke. Oh, maksudmu iki 10.000 di tangan istri yang tepat ngono ya maksudmu? Iya to, sampean kan pinter bagian ngatur keuangan. Wis, oke Nah, baik. Ya hmm, wis, lah ono tak budal ya. heeh. Wis tak tukokne sak karepku lho ya. Iya, Awes. selak luwe lah aku iki. Wes.